Kula nyuwun ngapunten Pak, saya sampaikan rata-rata negara-negara yang sudah maju itu bukan negara Islam. Karena kita hanya membahas berkutat masalah itu. Masalah yasinan dibahas itu ora bid'ah ora. Mbok kowe mbok bahas nganti donya entek ora bakal ketemu, Pak. Karena kesempurnaan hanya milik itu kan perbedaan pandangan. Wong ki nek wis beda penemu mbok nganti piye to ora bakal gathuk. Maka kita harus saling memahami sing penting padha Islame kuwi dulure awak dhewe. Kowe arep yasinan monggo, ora yasinan ya monggo. Kowe arep salate subuh nganggo kunut monggo, ora nganggo kunut ra apa-apa. Bahasan kancamu, dulurmu, keluargamu sing durung gelem salat kuwi rembuken cak nang masjid ngono lho. Kowe dosa kowe njoroke iki asline. Tukang kendange iki njoroke iki. Sing ngendang iki ya. Sentimen iki sesuk rasa dijak iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten saderengipun paripeksa anggembel kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu merdikaning penggalih. Injih aurat mundi dawuh Bapak Ibu saking Sohibul Hajah, kula ingkang kapiji matur wonten ing dalu punika, mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun ngaten nggih. Nggih, nyuwun ngapunten kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata. Ngaten nggih. Kesting ringkes sing penting-penting mugi-mugi sak mangke saged dipun tampi. Yang pertama langsung to the point mawon Bapak Ibu. Menika 2 hari berturut-turut kula ngisi teng daerah mriki, Pak. Nggih. Kala wingi teng mriku, sakniki teng mriki. Nggih. Ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur teng Gusti Allah. Kita sedaya tasih dipun paringi nikmat saking Gusti Allah ingkang kathah sanget. Sehingga wonten ing dalu menika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Senajan to kula pirsa kula nggih mangertos terutama ibu-ibu niki sampun sami saya wis pirang-pirang dina rewang gawean rantek-entek, gawean ra kemput-kemput lak ngeten to nggih. Saka wajah niku wis ketok sakmene iki ambane iki sing wedok niki kesel kabeh. Sing bapak-bapak nggih sami sampun sami saya. Tapi nyuwun ngapunten tasih kersa tindak pengajian, mugi-mugi anggen kita sami pepanggihan menika tansah dipun ridani, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dalasan salam mugi katetepno dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kapiji saking Sohibul Hajah dalu punika matur ingkang wonten magepokanipun kalian walimatul khitan utawi nek wong Jawa tetakan.
utawi nek basane liya ngislamke anak. Lak ngoten to nggih. Ngapunten khitan menika saking syariatipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Salah satunipun nyuwun ngapunten kisah saking Nabi Ibrahim alaihissalam Bapak Ibu duk nalikanipun. Halo. Tasih saged konsentrasi nggih. Niki pengajianipun kala-kala rada serius. Soale niki masalah anak niku penting. Nggih. Anak ki sing iso ngangkat derajat martabate wong tua, iso mikul dhuwur mendem jero, ora malah diwalik mendeme dhuwur. Nggih. Nggih loro niki. Alas. Dhuwur banget. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Terima kasih. Barakallah. Terima kasih barakallah. Ciro lupatmu. 5 Mau nek dintekke nguyuh terus. Halo. Sampun nate nyon ngapunten. Halo. Nabi Ibrahim alaihissalam itu nyon ngapunten riyen niku dipun tagih janjinipun kalih Gusti Allah ken nyembelih putranipun. Sebab napa wong omah-omah niku nek wis omah-omah puncak kebahagiaannya cuma satu, napa duwe keturunan. Duk mongsane Nabi Ibrahim alaihissalam durung duwe putra, durung duweni anak niku nyun ngapunten Pak. Piyantunipun menika lomo. Nek sedekah tanpa hitungan, tanpa tido-tido. Soale napa Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam menika kondang wong sugih tur lomo. Ora kaya kowe kuwi wis melarat tudel. Boten niki namung guyon mawon. Halo. Lah Kanjeng Nabi Ibrahim niku nek wanci ungsum sedekah niku nek sedekah mesti akeh dhewe. Los kok. Los sih. Pomone anu sing kurban no liyane do wedhus cilik-cilik wonten dheke wedhus gedhe dhewe. Sangar. Liyane do sapi cilik-cilik mriku nggih sapine gedhe. Losok. Lah, nganti terucap Ibu, sampai terucap di lisannya oleh Nabi Ibrahim, aja nek kok mur bondo. Aja nek kok mur unta, aja nek kok mur wedhus, aja nek kok mur sapi. Anak ki lho tak selehke ning Gusti Allah nek dijaluk. Sebab apa? Ketika berucap itu Nabi Ibrahim durung duwe. Masuk mboten kira kula? Kaya kula jenengan iki dijaluki kurban abot. Iki dodong apa ora to iki? Aku kok rumangsa aku suwe-suwe malah wedi dhewe ngono lho, Mas. Lah aku ki nek nyawang penyanyi kok pinek-pinek ngene kok. Nyawang kono kok bureng-bureng iki lho. Ha diaturi kok. Apa anu wae ngisi pengajiane marepe rene wae kuwi. Wah, kowe ngapa-ngapa? Aku mau nang isor mbok kon munggah. Barang bening-bening kene kok wewohi ngapa? Wong ya bening kene tenan kok iki ora. Subhanallah. Halo. Betul nggih ya. Nyawang sakmene awake kok bureng kabeh. Ya Allah. Halah iki ketok apik lak mergo diseragami. Lho. Nek ora seragam teng jembembleh kae. Halo. Ngaten nggih. Dadi nyuwun ngapunten pancen anak itu sesuatu yang paling istimewa. Sesuatu yang paling istimewa. Nek durung duwe kaya jenengan ki nek rong dedete wah ngono kok nek aku dedet lak ya kurban. Ngono aku dedet lak ya sedekah. Gilirannya ke duit meneng ae.
Masuk. Nabi Ibrahim kaya ngoten sewaktu nyuwun ngapunten Nabi Ibrahim niku nyuwun ngapun durung duwe anak munine ya aja nek kok mur sapi, aja nek kok mur unta, aja nek kok mur wedhus. Anak ku lho nek jaluk Gusti Allah tak wenehke. Masuk? Wes ngono kuwi tok. Bisa diterima maksud saya? Angkat nyuwun ngapunten. Nggih, niku ceritanya. Lah sadurunge nggih ngoten, sadurunge Nabi Ibrahim niku nggih sadurunge ngapunten le, nyapunten sadurunge. Aku arep ngomongi pekewo kok. Masalah urusannya tetak niku lho, Pak. Tetak kan wong lanang-lanang. Lha iki ana wedokan apa? Wis rasa diceritake nggih. Wis masalah tetak rasa diceritake engko ngrumate bar tetak. Lah ngoten ta nggih? Piye carane ngrumat anak gen dadi anak sing soleh lan salihah, sing iso ngangkat derajat martabate wong tuwa loro, nggih. Kaya Nabi Ibrahim alaihissalam duk nalikane durung kepranan duwe anak kaya Ya'ya, anak dipasrahno marang Gusti Allah. Tapi tatkala tagih janji karo Gusti Allah kon menyembelih anake dijaluk putrane pun dipun sumanggaaken kalih Nabi Ibrahim alaihi salam. Masuk. Karena apa? Kesolehan anaknya. Halo? Suatu ketika nyon ngapunten lagi nedeng-nedenge kangen karo anak, ketemu karo anake yang masih lucu, umur antara 7 sampai 9 tahun. Kangene urung mari Gusti Allah paring dawuh, "He Ibrahim, aku nagih janjimu. Jaremu biyen kowe nek di anak tak jaluk mbok wehke. Tepatilah janjimu. Belen anakmu." Kon beleh anake. Pomone jenengan pripun? Hah? Upamane nganti ya dipilihke anak sing beling dhewe. Sing paling beling sing mangane akeh iki marake ngentek-ngentekke jatah iki. Halo. Halo. Tapi nyuwun ngapunten tatkala Nabi Ibrahim pinaringan dawuh kon beleh anaknya dipanggil, "He anakku sing paling bagus dhewe. Anakku sing paling ganteng dhewe ngertenono le cah bagus." Mau bengi aku bapakmu etuk dawuh saka Gusti Allah kon beleh sliramu nek mungguhmu piye. Karena Ismail itu anak yang soleh, ngapunten dipun jawab, "Wahai ayah, panci menika utusan saking Gusti Allah, nek pancen menika dawuh Gusti Allah panjenengan laksanakaken. Mugi-mugi kita termasuk tiang-tiang ingkang sabar." Masuk karo kula. Karena anak yang soleh. Lajeng Ibrahim matur dateng garwanipun, "Dik, Siti Hajar, dusono anakmu sing paling bagus dhewe. Ismail dusono." Didusi. Halo. Wahai istriku yang paling cantik, mandikan anak kita, pakaikan baju yang paling bagus. Kau sisir rambutnya, kau beri minyak wangi, akan aku ajak jalan-jalan anakku atau anakmu juga. Ismail arep tak jak mlaku-mlaku gen atine seneng. Wong aku wis suwe ra ketemu anak, dijak numpak sepur kelinci. Niku nek cara mriki ngoten lho, tumpak ke odong-odong, tukok ke plendungan. Hahaha diaturi kok. Halo. Masuk nggih? Niki Bapak Ibu. Halo. Cerita kula niki saged dipun tampi. Niki kok sik ki masalah anak sik pentinge ndi anak ngono lho Dik karep kula. Ngono lho, engko langsung masuk ning materi ngono. Ngoten nggih, mokoke niki mengke mboten sah suwe-suwe nggih. 2 jam. Sampai jam 2. Wah, modar tenan iki. Lah nek aku 2 jam ijen nek kene 2 jam wong pirang-pirang ya. Kene iso kuat lan aku ya ora kuat ngono. Pripun? Nggih sak jam wae.
Engko umpamane ngeten, umpamane kurang marem ditanggap neh ngoten piye? Masuk nggih. Alah perkara rega kan kena dirembuk. Karo sapa wae. Wah nek sak iklase aja to, Dik. Ora. Nek kowe ditangkap dibayar sak iklase gelem ra? Loh. Oh, nek ngibadah terus ya suwe-suwe remuk. Mboten niki namung guyon mawon nggih. Halo. Nek sing qasidah anakku, anakku. Iso ya? Engko. Aku tak cerita sik, engko leren tos kowe sing muni. Engko pokoke gentenan ya. Iki sak tanggapan pira ta iki? Engko maksud engko nek cocok ya ade iso sak paket terus ngono lho. Kan ora apa-apa to. Awak dhewe sak ketoke cocok iki. Aku nek penyanyi ngene iki cocok aku. Ngopo iki ngopo? Tak kandani, mubalik itu juga manusia. Nonton ini ya seneng Mas ya. Jiwaku bergelora. Masuk gitu. Ngapunten Bapak Ibu niki pengajiannya santai mawon nggih. Wong dalu nika lak mur kantun syukuran to. Lah iya garek syukurane. Nek kepyake pun siang mau. Nggih. Aku arep ngomong apa lali aku mau. Bojoku dusana anakmu. Nggonono klambi sing paling apik, kok sisir rambutnya. Kau beri minyak wangi yang paling harum, akan aku ajak Ismail jalan. Matang, Masya Allah. Diajak teng Mina, Pak. Nek jam haji melempar jumroh, nggih. Ini sampun rampung, alhamdulillah. Lah di tengah perjalanan niku digodha karo setan. Setan sing pertama sing digodha niku Siti Hajar. Siti Hajar, kowe apa ora ndelok anakmu bagus kaya ngono, jleger bagus ganteng. Gedhe dhuwur wis kaya mubaleke. GR mbahmu kowe. Kowe dosa kowe, Dek. Halo, digodho wae Siti Hajar. Apakah kau tidak melihat anakmu yang begitu tampan, begitu ganteng? Kelak anakmu akan menjadi seorang pemuda yang hebat. Kowe apa ora ngerti to, asline anakmu ki arep dibeleh karo bojomu. Maten. Halo. Tetapi karena Siti Hajar itu seorang istri yang soleha, gak ngrungokke omongane tangga. Gak ngrungokke omongane wong. Niki hikmah yang kita ambil. Apa jawaban Siti Hajar? Aku luweh percaya karo bojoku ketimbang ngomonganmu. Jenenge lambe turah. Niki pesannya satu, ibu-ibu terutama wong wedok-wedok, terutama para yang hadir di majelis ini. Ojo sok seneng, ojo sok mbok lebokke omongane tangga ning kupingmu, ning atimu. Rungokno. Kowe percaya karo bojomu ki wong lanang-lanang, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ayo to Mas, dewaki to Mas. Ora iso wong wedok ora iso hidup. Ora iso. Wah, iki nek ditutuke kerengan iki. Iki wong wedok asli kok jadi-jadian iki. Ana wong wedok kok iso hidup iki. Halo? Apa yang kita bisa ambil petik ibu bapak dalam kita berumah tangga? Ojo sok kulino gugu omongane wong. Lebih percayalah kepada suamimu. Eleke kaya ngopo percaya karo bojomu. Sesungguhnya kami kaum laki-laki
ora bakal ngapusi wong wedok nek ra kepepet. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora iso. Oh ya. Ngopo kowe? Aku bolone sing tukang apa iki? Tukang suling iki. Apa? Kae Mas damumen Mas ya Mas. Damu ngono Mas. Ngono Mas. Ati. Halo. Kersane mboten ngantuk nggih. Alhamdulillah. Nggih. Sehat kabeh alhamdulillah ngoten. Nggih. Nggih. Oh nek ra ana wong wedok. Oh bareng iki sing iso nguripe iki. Oh nggih. Makasih. Wis rasa ditutuke engko ndak marah kerengan. Halo. Sing nomor loro sing digodha anake Ismail. Tak omong yo Le. Kowe iki asline arep dibeleh bapakmu. Kowe tok lemes kok aku. Ngrung apa-apa wis lemes aku. Aku ki wonge lemesan kok. Dicoba apa piye? Halo. Dados Bapak Ibu, inilah kisah kehidupan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semuanya dikemas dengan baik, ora percaya karo omongane wong liya. Nggih wong liya ngertine apa tentang kehidupan dan rumah tangga kita. Ngoten nggih? Ngapunten Bapak Ibu. Nggih ketika Ismail digodha karo setan, "He Ismail, ngertenono kowe iki arep dibeleh bapakmu." Apa jawabnya Ismail? Tidak ada seorang ayah yang tega membunuh anaknya sendiri. Sungguh luar biasa Bapak Ibu. Halo? Halo? Ngapuntenipun Bapak, ketika Ibrahim pun digoda oleh setan, "He Ibrahim, kowe ora mudeng, kowe suwe ra ndek anak. Kowe omah-omah nganti umur tuwek 80 tahun kowe rong ndek anak. Kowe saiki bareng ndek anak kok kowe kon beleh kok kowe gelem kuwi piye penemumu?" Dilempar dengan melempar jumrah dengan kalimat a'udzubillahi minasy syaitani rajim. Dia lebih percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten Bapak Ibu. Terkadang keimanan itu, halo, kadang-kadang iman kuwi rasa dadak dijawab dengan kata-kata dan kalimat. Kaya kowe neng es, kaya slirane neng geni. Kowe rasa dadak crita geni ki panas. Kowe rasa dadak crita nek es kuwi anyep, rasa mbok demok, rasa mbok cekel. Wis mudeng nek geni kuwi panas. Masuk. Iman nggih ngoten, kala-kala keimanan itu tidak usah dijawab dengan lisan dan akal kita, tapi dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa diterima? Bisa nggih? Kula monggo Bapak Ibu sedaya, ayo kita didik anak-anak kita seperti Nabi Ismail alaihissalam, anak sing do taat ning wong tuwa, anak sing berbakti ning wong tuwa. Seperti lagu ini. Ayo, anakku, anakku, anakku. Yo, kula tak leren sik, monggo. Anakku, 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 dunia yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama dengan dunia yang ku alami. Belia, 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 cari ilmu agama, ceria, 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 cerdas, insaf, relatif, jadilah manusia santri, cerdas, tabah, kreatif. Dengar, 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 dengar semboyanku.
Dados ngeten nggih Bapak Ibu nggih, kita menjadi orang tua itu mempunyai tanggung jawab untuk mendidik anaknya menjadi anak yang soleh dan solihah. Halo. Ngapunten niku dadi tanggung jawabe wong tuwa. Nggih. Anak lahir ke dunia ini dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci. Nggih. Sumben gedene anak kuwi arep dadi wong Islam, wong Nasrani, wong Majusi utawa wong kafir gumantung wong tuane. Sing anak kuwi iso mikul dhuwur mendem jero ngangkat derajat martabate wong tuwa niku ya saka awalane sapa wong tuane. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, ayo podo-podo sing didik, ayo didiklah anak kita itu menjadi anak yang baik, menjadi anak yang soleh dan solihah. Ojo nganti kalah awak diki didik anak kok nganti kalah karo pitik. Pirsa pitik? Halo? Pitik niku nek ngendhok mesti petok-petok. Nggih, ora ana pitik kok ngendhok mbek, ngoten-ngoten. Mati petok-petok. Pitik niku nek ngendhok, mari ndoke metu mesti ditoleh. Wis tau ngerti pitik ngendhok, Lung? Apa dadak tak prakteke? Oh, dosa kowe. Ono mubalik kok mrakteke pitik. Lah iya. Pitik niku nek bar ngendhok ngoten terus noleh ndoke diulatne. Mari ngoten terus melayu petok kan ngoten. Nek niku asline wong mriki kacocok kan ngoten. Ketok-ketok apa? Gak cocok. Maksudnya apa? Anakku durung cocok, durung padha karo sing tak karepno. Terus ping pindho ngendhok meneh nganti ping 3 nganti ping 4 nganti wis ping 15 wis ora ngendhok. Modele pitik wis mengkerek ngoten kan jenenge pitike arep angrem. Wong jeneng pitik angrem kan ra mungkin ngendhok. Wong nek carane pitik angrem niku nek wong kan meteng tuwa. Halo? Lah kok ngono kok sing ra percaya sing ndek pitik dadak muni pitik kok 2 dina ra ngendhok. Lah wong wis ping 15 kok kon ngendhok meneh iki lho. Gandeng wong iki senengane ra percaya ya didulek. Angge jendikan kok. Pitik nesu ogok-ogok tok ngoten niku. Niku nek basane kula lho nggih. Mari ngoten wong wis ra ana ndoke kok wong wis ping 15 kok, Dik. Halo? Mari ngoten sesuk kok ra ngendhok keneh. Sing duwe pitik ora percaya meneh. Pitik kok ra ngendhok, dulek meneh. Pitik nesu petok-petok ning beda pekok ngoten. Lah iya sing duwe. Wong ngerti pitik angrem kok didulek iki lho. Halo? Mula nek kepengin anakmu dadi anak sing soleh solihah, nek kepengin anakmu dadi anak sing cerdas, iso mikul dhuwur mendem jero, ngapunten tirakatono anakmu. Pitik kuwi nek kepengin anake mentas kabeh, pitik kuwi nek kepengin anake netes kabeh, tirakat poso 21 dina. Masuk bae kok. Awak dhewe kepengin duwe anak sing soleh, kepengin duwe anak sing solihah, sing tuwa ora tau tirakat, dina-dina mur mancing ae. Mula ya anakmu kaya kutuk. Mancing perkara. Masuk mboten karo kula. Mang persani Bu, mang angen-angen pitik niku nek kepengin anake mentas kabeh, anake netes kabeh, prihatin tirakat 21 dina. Ora mangan, ora ngombe. Ngapunten diparani jago gagahe kaya ngapa padu menangan, bangkok jarene. Ora mungkin pitik angrem kok kawin iki pitik apa? Ora ana pitik angrem kok kawin wis tau ngerti rung Mas pitik.
Itik ki angger-angrem dikawin mesti emoh. Ora kaya wong kene Mas meteng tuwa wo jer kawin ae. Halo. Masuk. Tirakat, Pak. Dioyak jago. Oh, aja. Dikroyok nggurem. Aja. Anak kok lebokke pondok pesantren, gen kaya mudin. Anak kok lebokke pesantren ku dadi apa? Gurem. Rasa dirungokke. Anak kok nang madrasah ora mudeng apa-apa, gurem. Anak kok dadak TPA barang, gurem. Masuk. Niku sanepa saka Gusti Allah. Nek kepengin anakmu cerdas tetek. Ora sang ngrungokke omongane. Gurem. Oh. Masya Allah. Masuk mboten karo kula? Ngono, engko nek mari wis mentas, wis netes kabeh. Wong kadang-kadang nganti ditirakati poso selikur dina, dikroyok gurem, ora kumpul karo bojo, ora kumpul karo jago. Kuwi wae ndok 15 ana sing koplak 3 kok. Betul. Anak yo ngono, anak 5 ki kadang-kadang sing 3 toto, sing 2 gesah. Masuk. Apa meneh ora nganggo tirakat? Masuk mboten karo kula. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu monggo. Dalu punika Pak sok ora aku. Saya lho jenenge sapa ngono lho. Muhammad Rizki Abidan nggih. Wis pokoke wacane dhewe ngono wae lah. Oh ya aku ra kei catetan kok. Ngono lho, pokoke kita doakan semoga menjadi anak yang soleh. Amin Allahumma. Mula dalu menika termasuk Rama ibune niku termasuk nirakati putrane. Disyukuri. Nggih, diwacokke Quran. Tahlilan. Timbangke mubalek kondang ya tur larang. Mula nek kepengin anakmu saleh undangno aku. Perkara rego dirembung. Masuk mboten? Dan ingat ketika nyuwun ngapunten seekor ayam mendidik anak-anaknya. Pitik kuwi ora bakal ngeculno, ora bakal nyapeh, ora bakal metot anake. Nek anake durung iso eker-eker golek pangan dhewe. Mula nek jenengan dadi wong tuwa nek anakmu durung sukses, durung cekel gawe, durung sarjana sik, dicekel di rumah sik. SMP sekolah rung teges, pipis sawik rung resik. Diapeli lanangan sing mboke ngetek gairah. Tontonan pitik kae nek anake jek cilik-cilik parani jago tladung. Minggat. Anakku jek cilik-cilik minggat. Kaya kuwi. Malah Tante Siti ada tante. Siti ada tante. Ada di kamar silahkan masuk. Wah, wong tua trondolo. Naudzubillah min. Dale dididik dulu, di sekolah nosik kaya pitik mau. Diajari golek pangan dhewe sik eker-eker, nek wis iso golek pangan delage diculke. Jenengan nggih ngoten, di sekolah nosik. Pondok pesantren sik, ngajine sik, kuliah sik, sarjana sik, cekel gawe lah monggo. Ngapuntene lho, Pak. Zaman sekarang ini ngapunten. Kadang-kadang wong tua rumangsa bangga nek anake wis duwe pacar, ngeri tak kandhane. Bocah sakniki niku ngeri-ngeri nek gatel kon ngukurke. Naudzubillah min. Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, mari kita bersama. Kados Mas Muhammad Rizki niki. Kita didik menjadi anak yang soleh.
Monggo Pak. Jenengan punya kewajiban sebagai ayah, sebagai ibu, kewajibannya ada 4. Ingat wahai para ayah, ingat wahai para ibu. Jenengan jangan hanya sekedar bangga nek jenengan iso nyekolahke anak teng sekolahan favorit. Iso nyekolahke anak nggon sekolah sing kayanya katanya bonafit. Bayarane larang, dubah wong tuane sugih, duwite akeh. Ngedoli katul. Katul apa dedak nek mlingarani. Heeh. Nggih, wong. Nggih, wonge krasa apa ora iki? Lah nggih. Wes ngapunten rumangsa bangga jenengan nek iso nyekolahke anak nang nggon sekolah favorit. Nggon sekolah sing bayarane larang mlebune toke 20 juta. Wah, cerita anak tak sekolahke kono bayarane 20 juta. Kowe nek sekolah wis ora nganggo buku saiki nganggone tablet. Kaya obat wae tablet. Kuwi bulanane 2,5 juta. Ngono ku rumangsa bangga. Halo? Halo? Mula teng pundi-pundi kula matur nek kepengin duweni anak sing saleh salehah, siji aja nganti ninggal salate. Anakmu ajarana salat, apalagi niki Mas Muhammad Rizki ini sudah khitan. Nek wis khitan ki salate hukume wis wajib. Bapake nyontoni. Dong ora murna kerika. Betul wae. Ya beras barang to. Iya wis. Wong ning ngarepan to. Kowe ora omong mau-mau iki lho. Kone mulai metu mburi kene ra iso. Wong wis dilunasi kok. Aman. Halo. Nggih. Bapake salat, ibune putrane wong sak omah salat. Pak era salat. Mboke ora salat. Anake ora salat. Ning iki wonge mangkat. Wonge kupuluke ireng pokoke. Halo. Sing beneri pepiling sik apa ayo salat sik? Aja manut. Kowe aja manutan ngono tak jak mulih lho engko. Halo, iki tenanan iki. Biasane piye Mas? Pepiling sik apa ayo salat sik? Pepiling sik ya. Langsung digoplokke Mas. Langsung koplo wae kesuwen. Sak padha pepiling masuk nang nggon caping gunung ayo salat. Oke, monggo dados. Terus ngaten nggih Pak nggih, Mas Rizki salatnya sudah harus dijaga 5 waktu. Nek nganti Mas Rizki niku kok wayahe salat gak salat, maka yang menanggung dosanya adalah ayahnya. Nah niki penting niki. Mula ngapunten ibu-ibu kula caosi pirsa, wong lanang iki tanggung jawabe abot.
Ngopo nek nganti anak-anak kuwi do tumindak dosa sing nanggung bapaknya. Dikira gak iso didik, gak iso nyontoki sing apik. Semono uga dosa yang dilakukan oleh seorang istri itu ditanggung oleh suami. Mula dadi wong lanang ya embok. Ora dadi wong lanang murdi paido. Malah jaluki dhuwit 50.000 mbok tuku rokoke gak kean cangkem. Nek guru wong lanang senengane rokok ya mbok ben. Ngerokok pakmu sak kobonge cangkemmu ngono. Halo. Lah wong lanang kurang piye meneh nek gorono wong lanang nek nganti nyambut gawe demi istri dan anak-anaknya berjuang mati-matian nek blonjo wis dikeki kabeh. Wong lanang hiburane merokok karo mancing. Oke? Sesuai pesanan, oke? Wong lanang iki senengane mur hiburane mur ngerokok karo mancing. Mula nek guru wong lanang bojomu pas rei pengen mancing rokoke bek. Kakake cangkem. Lah iya wis kurang piye wong lanang iki nyambut gawe blonjo wis dikeke kabeh. Dolan ra tau. Nongkrong-nongkrong ra tau. Ngopi ra tau. Senengane mur mancing mbok ben. Mancing kok pakmu sak medhoke. Masuk ayo. Ngapunten diselingi nggih Pak nggih, mboten napa-napa nggih. Kula selingane kuwi gedodong kuwi ra. Diaturi. Dong ora? Kula nyuwun ngapunten Mas Rizky, ayo salate dijaga. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat wajib kanggone wong iman sing wektune wis diitung karo Gusti Allah, mulai subuh, zuhur, asar, maghrib, isya aja nganti ditinggalno. Tidak usah khawatir kabeh iki sing nata Gusti Allah. Sing ngedum wektu niku Gusti Allah. Ana wektu subuh, ra ana wong subuh kok repot ki gak ana. Apa enek wong subuh kok repoti subuh ngopo? Subuh kok repoti repot merem kuwi mah. Lah iya. Ngapunten jenengan nek dikon tahlilan yasinan mangkat rame gembruduk. Selawatan gembruduk. Ana ngene iki gembruduk giliran salat wong loro tuwek kabeh jer watuk ae. Ngapunten mula dimbangi selawatan oke, yasin tahlil oke, ning pengajian ya oke, salate ya oke. Ngono lho, dong ora? Ngapunten tidak usah khawatir sing nata ki Gusti Allah, urusan rezeki Gusti Allah gak bakal kleru nggone paring rezeki dateng kawulane. Ora bakal luput. Mbok rewangi kowe pencilaan, ngapunten nyambut gawe nganti montang-manting geger di PP per anu apa mau. Heeh. Kok susu diperasi susune sapa? Keringet kok iso susu to ki? Hah? Iki kleru kok Mas. Aku biasane ra ngene iki yo. Panitiane ra tau nonton YouTube-ku ki. Halo. Ngapunten salat niku wektune wis ditata karo Gusti Allah. Terkadang awak dhewe iki merasa nyuwun ngapunten, kuwatir engko nek daganganku tak tinggal salat, engko pelangganku lunga. Engko gaweanku nek tak tinggal salat, gaweanku keter. Ingat wahai manusia, ingat bapak, ingat ibu, Gusti Allah ora bakal kleru nggone ndelek lan menehi rezeki dateng kawulane. Ambok kowe mbok rewangi nunjang palang nibonangi nek pancen durung jatahmu ora bakal kecandhang. Ning nek wis pancen dadi jatahmu, mbok tinggal salat to, mbok tinggal yasinan selawatan to, rezeki iki ngenteni. Dong ora? Lah ngono lho kok dadak kuwatir. Senengane kok kuwatir iki lho. Wong kabeh iki wis jinatah karo Gusti. Awak diki garek berusaha semaksimal mungkin. Jatahe saka Gusti Allah. Tur rasa dadak meri kono kok sakmene aku kok gur sakmene. Iki wong gendeng. Stres, heeh.
Angel kok Mas omongan karo wong kene iki angel kok Mas. Aku rumangsaku ki omongku ya tenanan kok gon molola lolo. Iya lolo ngene iki. Ngrungokke nggih. Ya ya kuwi lho sing durung paham-paham kuwi lho maksudku. Nek kono lak wis paham. Dong ora. Mula rasa khawatir, rasa kokean alasan. Oh nang nganti ana wong kok wani ninggal salat ki gek kowe iki arep nemoni lelakon apa nggon uripmu. Mula kadang-kadang wong nyon ngapunten kakean sambat. Kok uripku ora ayem, kok rezekiku ketok seret. Aku kok gurudur-uduran karo bojomu. Berarti salatmu urung tata. Benakno salatmu. Nek kepengin uripmu wis jawaban dhewe ngono lho. Ngono kok nyalahke Gusti Allah iki lho. Kaya iki lho. Halo? Bisa diterima? Lo nyon ngapunten, Bapak ngapunten, mengke putrane diajari salat sik. Penting niki, salat niku penting, ditata. Krungu adzan ndang gage-gage salat. Ngono, gawean nyon ngapunten. Nek iso dipending ayo leren sik. Mula nek carane wong Jawa niku janen klik, Pak. Klik karo wektu salat. Mbok nyuwun ngapunten, nang tonton wong sing do nyambut gawe mbuning sawah, mbuning penggawean. Wektu zuhur. Wis terutama tukang karo laden tukang kuwi paling tertib lerene. Tukang karo laden tukang kenek kuwi lerene paling tertib. Krungu adzan langsung mandeg. Biayane adzan Mas adzan. Wah wisuh kabeh. Ya ora? Lagi setengah loras iki lho, setengah rolas iki lho wis iso kabeh. Adzan. Engko jam 1 lagi bali. Ngono randang temundang tong udat udur karo ngukar-ngukur. Kok jam 2 kan lagi noto, engko setengah 3 wis adzan. Gawean ra rampung-rampung kok kean adzan. Masuk. Yo kena ning salate yo dijaga ora murlurang leren bayaran njaluk mundak gawean ra. Halo. Masuk nggih. Ya wis pokoke salatnya dijaga. Nek kepengin hidupmu bahagia, yuk ayem tentrem salatnya 5 waktu jangan sampai ditinggalkan. Nanti wani ninggalke salat ki nyon ngapunten. Urusan dunya apa sing mbok etuki. Nggih. Wong Gusti Allah niku saking tresnane awak dhewe niku 5 wektu wis diceluk-celuk dielingke karo Gusti Allah lho. Saking tresnane ning awak dhewe. Mboten nyuwun ngapunten. Asline jenengan iki ada enggak ada keluhan pendengaran? Masalah. Ada masalah pendengaran. Aku arep ngomong budek kok ora penak lho. Mriki lak jeng normal nggih. Awake jek sehat nggih. Nah, ngapunten wong ki nek normal, wong ki nek sehat diceluk pisane gage-gage ndang mara. Niku sing normal. Buktine Pak Lurah. Pak Lurah ra Bu? Sing pundi? Oh. Sing rada gedhe iki lho. Nggih niku. Nggih ngapunten nggih Pak Lurah. Pak Lurah niku nek nimbali wargane jos. Mang contoh Pak Lurah niku wis pamane Gusti Allah niku Pak Lurah ki elok. Wong niku Pak Lurah niku nek nyeluk wargane mur nganggo girik sakmene iki. Pengambilan jam 7:30. Ngoten wis do teko kabeh. BLT maksudnya. Rasa ndadak diadani, rasa ndadak diceluk-celuk, cukup dikei girik pengambilan BLT jam 7:30. Do moro mboten, Pak? Jam 7 malahan. Lah Gusti Allah sing nyeluk niku lho nyuwun ngapunten diadani sing ngadan telak niku nganti glundung nang ngisor lho. Nganti do masyaallah mesakno lek adan. Ora kaya-kaya nek poso rasa mbok critani aku mudeng wong kene iki. Angger wayah maghrib jam 5 sore do teng petengkreng ning musala ning masjid. Gur arep apa buka bersama. Mari salat mulih kabeh. Halo.
Ngoten nggih. Gusti Allah celuk-celuk ping 5. Wong kok nek normal kupinge, normal ikine, diceluk ping 5 ki lak ketang siji lak kudune mara. Wong sing celuke ping 5 kok nganti blas ramengo, kan kemungkinannya hanya 2. Lupute budek kentir. Wong jenengan nang candhaki dhewe jenengan termasuk sing endi? Lho nek wong waras ki diceluki mesti mara. Sing ngadan telak nganti hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah sitek ora ono sing mara. Mara-mara tuwek tuh guru otak waktu. Dorong teko to, Cah. Ya Allah ya salam. Lah ya persis. Oh dosa kowe. Adik iki bolo lho ya. Halo. Masuk mboten? Masuk nggih. Dadi ngapunten nek wong biyen Pak Lurah ngapunten wong biyen ki diadani pancen rung mudeng wong bodho jamane cik jaman biyen. Mula nek carane para wali ora diadani Pak, ditutuki nganggo kentongan lan bedhug tong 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 deng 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 deng. Kan ngoten. Masjide jek kotong mlebu jek sedeng kan ngoten Pak. Terus biyen dereng enten wudu anane padasan nika nek mlebu masjid sing penting sikile resik. Ngoten. Ora mara terus diceluk nganggo basa Jawa wong nganggo basa Arab mboten mudeng. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone aja dituruti. Masuk boten? Nek ditonton sapa to sakmene iki sing ora repot? Repote dadi petani. Enten mboten sing petani? Nek ra petani kok nyelepke gabah. Repote dadi petani salate kadang. Apa maneh pinuju tandur salate. Sholawat salatullah salam. Salam. Repote dadi pedagang. Pedagang ya ono, dagang katul. Beras, heeh. Wonge ngulatke aku terus. Halo. Repote dadi pedagang salate digawe. Apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune sholawat. Repote dadi Pak Lurah. Terus dosa kowe. Mboten ngoten Pak, mboten ngoten. Dosa. Aku ora melu-melu. Lah lurahe lemu. Ayo. Wah aku dicegat modarno aku. Mas. Iki Pak Lurah karo sing digawe ya cek ana hubungan kok Mas. Sedulur katut-katut kok Mas. Lah iki aku ya medeni tenan. Wong ngulatke aku terus sampe. Ya wis nek Pak Lurah ngulatke aku tak ngulatke kowe. Ngapa-ngapa? Ya. Repote dadi Pak
Mikir ke masyarakat kata. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Pak Lurah ini pikirannya luar biasa. Apalagi ini ada efisiensi anggaran dari pemerintah pusat. Ini Pak Lurah wis bacot ngeluh. Wis wabeh dianggarke tiba. Ngoten nggih Pak nggih. Tetap semangat Pak. Saya dukung, saya support. Hidup Pak Lurah. Hidup Pak Lurah. Hidup Pak Lurah. Mangke hitungannya tengandap lho, Pak. Engko lak Desember maju melih to. Lah iya, mula kan kowe hitungane yang kono lah pira to Pak sak panenan turah ya. Apa meneh wayahe BLT maturina wengi ora iso. Sholawat sholatullah. Sayyidina Muhammad. Terus ngaten nggih Pak nggih, putranipun dipun tuntuni, dipun ajari, dipun contohi masalah salat. Dan ngapunten niki Pak takmir rawuh mboten? Enten mboten sing pengurus masjid. Mana? Oke. Pak Haji ngapunten nggih Pak Haji. Niki kula ndamung derek titik peling mawon. Mengke nek lari-lari teng masjid ora dirame ampun didukani ngoten mawon. Nggih. Nek bocah-bocah, ibu-ibu semuanya, para pengurus, para takmir masjid, kula nderek titik peling. Nek sing jenenge bocah kuwi ning masjid rada rame ampun didukani. Wong jenenge we bocah. Kita tidak bisa menyalahkan anak, wong jenenge anak-anak, Pak. Lah nek tuwekan, lah kuwi do grejekan ning masjid kuwi ketaken ndase. Ujur-uduran rapat, udur urusan lulang didol karo rai geger. Urusan dase disisanke didol ora geger. Kalau umat Islam gur udur masalah ngono kuwi tok ora bakal maju, Pak. Liyane wis tekan kono planet, tekan bulan, kita cuma bahas lulangi didol keetuk ora. Wis ora bakal rampung. Angger bakdo Idul Fitri sing diudur masalah bulane ketok purung antara hisab dan rukyat. Wes bahasanya cuma itu, Pak. Betul. Urusan korban kok wes deling iki ra etuk alah ora bakal maju orang Islam. Kula nyuwun ngapunten, Pak. Saya sampaikan, rata-rata negara-negara yang sudah maju itu bukan negara Islam. Karena kita hanya membahas berkutat masalah itu. Masalah yasinan dibahas itu ora bid'ah ora. Mbok kowe mbok bahas nganti donya entek ora bakal ketemu, Pak. Karena kesempurnaan hanya milik itu kan perbedaan pandangan. Wong iki nek wis beda penemu mbok nganti piye to ora bakal gathuk. Maka kita harus saling memahami sing penting padha Islame kuwi dulure awak dhewe. Kowe arep yasinan monggo, ora yasinan ya monggo. Kowe arep salate subuh nganggo kunut monggo, ora nganggo kunut ra apa-apa. Bahasan kancamu, dulurmu, keluargamu sing durung gelem salat kuwi rembugan jak nang masjid ngono lho. Semangat Mas, aku semangat Mas. Kowe dosa kowe njoroke iki asline. Tukang kendhange iki njoroke iki. Sing ngendang iki ya. Sentimen iki sesuk rasa dijak iki. Halo. Masuk nggih Pak nggih? Yang namanya urusan ikhtilaf, urusan perbedaan itu tidak akan pernah ketemu ila yaumil kiamah. Wong sing siji nganggo hitungan, sing siji nganggo ndelok bulan, ora bakal ketemu, Pak. Masuk? Masuk nggih? Mula ayo kita bersama-sama hilangkan perbedaan, kita cari persamaan sing padha wae sing digoleki. Oh, padha Islame, padha salate, padha Qur'ane, padha Gusti Allah, sudah kita saudara. Betul. Penak. Ora usah mikir perbedaan. Wis ora zamane. Betul. Oke.
Oke. Kok ndak awake dhewe ora maju-maju. Wis kokean udur. Kula nuwun ngapunten Pak, kula mboten sombong. Saya itu beberapa kali ngisi di luar negeri. Ngapa? Nggih. Saya ngisi di Hong Kong, teng Korea, Taiwan. Di sana itu negara-negara komunis, Pak. Tapi justru di negara-negara itu orangnya sana itu lebih tertib-tertib dibandingkan kita. Karena kita masih berkutat pada itu. Itu pora itu, dosa pora dosa itu tok. Nggih. Lagi nyon ngapunten arep numpak bis mawon iku nek durung jatahe numpak, Pak, tetep ngadeg berdiri jejer ngenteni antrian. Kita enggak, Pak. Bis moro oyak-oyakan sapa sing dhisik. Sana enggak ada, Pak. Sing jenenge sampah ngeten iki, Pak. Sekecil apapun, Pak, dikantongi, Pak. Mungkin nek ketemu sampah kotak lagi diguwak, kita enggak. Sak gon-gon plung, sak gon blung-plung. Yang punya dalil at-tahuru satul Islam siapa? At-tahuru satul iman. Sing duweni kebersihan, kesucian bagian daripada iman sapa, Pak? Wong Islam, Pak. Ning kita tuh lho nyun ngapunten. Guwak sampah sak gon-gon. Nguyuh ngadeg. Masuk dan sebagainya. Ini hanya secara simakan nyon ngapunten Pak Takmir dengan tidak mengurangi rasa hormat kula datang panjenengan menawi wonten lari-lari radi rame ampun ditukani nggih Pak Takmir nggih. Itu investasi kita karena generasi kita cuma itu, Pak. Bocah saiki karo cah mbiyen iku beda. Cah mbiyen iku dipenteli ngoten pun do meneng. Sakniki dipenteli ngapa kowe? Malah nantang, Pak. Maka kita harus tahu diri. Nggih napa mboten? Makanya nyon ngapunten kita harus pandai-pandainya nyon ngapunten mengambil strategi yang paling jitu untuk anak-anak kita. Sini anak ganteng, anak soleh, Mas Rizky ya namanya ya, yang kemarin kita nih. Sini anak soleh tuh kalau sholat anteng, tidak gocek wong anak soleh. Do iso meneng ra kowe? Wis iso meneng ra? Tak tapuk. Yo padha-padha sing ngajak meneng pilih sing ndi, Pak? Lebih toto mana, Pak? Yang ini tadi. Dan ingat Ibu, ingat Bapak, sak rame-ramene bocah, sak nakal-nakale bocah, kuwi angger jek gelem sapa masjid, yakin Pak iso didandani, Pak. Pun yakin nanti tunggu saatnya. Sak anteng-antenge anakmu ra tau metu ning omahmu ning kamar terus, ning dolanane game, dolanane HP, kuwi sing ngelu sing tuwa. Ya dong ora. Mulane anak neng masjid rodok rame sini dikasih contoh yang sini anak soleh sholatnya jejer Pak D. Loh, bagus toh? Masuk? Kita ndek anak apa ora to, Mas? Ya. Gabuk kaya apa wae. Halo. Yang kedua nanti ngapunten Bapak putranipun diajari ngaji dan saya tempat tadi matur dipun ngendikaaken putra-putranipun Bapak menika sami teng pondok pesantren. Insyaallah sudah bagus, Pak. Di sekolah kita teng pondok pesantren. Wong pondok pesantren sakniki nggih sampun modern-modern nggih, Pak nggih. Agamane itu teknologinya juga dapat. Monggo, Pak. Ora usah pekewuh nyantrekke anak neng pondok pesantren. Nggih, ngajine itu teknologinya juga dapat sebab apa? Engko nek ra mbok ngajekke, engko nek nganti awak dhewe dadi wong tua ketekan pati, ra ono sing ndongake. Betul. Apa ya umur cukup jenengan sok nak nganti ketekan pati mur ditelung dinane, 7 dinane, 4 bulan tekan 1000 diundangke santri ning anakmu dhewe ra iso ngaji. Apakah hanya cukup itu kan mboten to nggih? Luwih becik ki sing ndonga anake dhewe tinimbang nyeluk wong liya sing diceluk ki mur membantu anak putune. Lah nek anak putune liyane do yasinan nganti la ilaha anake nang njaba klepas klebu sudat itu cah gendengi ngono kuwi. Naudzubillah min. Mula monggo Bu putra-putrine ade ya dididik salate, diajari salate, ya dididik agamane, ilmu ngajine ya ngaji Qur'ane, ya ngaji kitabe. Maksudnya napa? Ilmu agamane. Masuk mboten? Masuk mboten? Sing nomor 3 nyuwun ngapunten Pak, anaknya diajari bekti neng wong tuwa, hormat neng wong tuwa. Zaman modern sakniki akeh anak sing dawane karo wong tuwa. Dong ora?
Mula teng pundi-pundi kula matur. Nggih. Ibu kaulah wanita yang ono sak padha, Mbak. Ya. Ibu. Ya, Mbak, ya. Sak padha. Ngono, wis kendang rampung ki. Bapak Ibu ajari anak untuk berbakti kepada orang tua, terutama ibu, okay? Ibu kaulah wanita yang derajatmu dibanding yang melahirkan menyusui ayah. Bayang mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Tuh kowe. Nonton nggih, maka ajari anak niku untuk berbakti kepada kedua orang tua. Bekti neng wong, hormat neng wong. Anak kadang-kadang karo wong tuwa ora iso basa, ning karo wong liya iso basa. Lah ini berarti ada yang salah. Ngoten nggih. Dan nyuwun ngapunten Ibu, mbagusi ning wong tuwa, hormat ning wong tuwa, di mana-mana saya mengatakan tidak usah ngenteni nek wis mati. Dadak ngenteni wong tuwa nek wis mati rumangsa anak dadi anak sing bekti ning wong tuwa. Angger wis iso mitung dinane 40-an 100 tekan 1000, wah rumangsa gagah kowe iso nyelametke wong tuane. Apakah hanya itu orang tuamu yang sudah mati kok bacakan Yasin dikit? Apakah hanya cukup itu? Kan pertanyaannya kan itu toh, Pak. Nek gur cukup ngono wis gampang. Penting sampeyan wong tuaku mati undangke santri Yasin tahlil selesai. Kodho gampang neno. Masuk mboten karo kula. Dan ingat di mana-mana sama matur, keramate wong tua ki nek jek urip. Mula nek jek do urip wong tuamu muliakanlah, tidak usah menunggu orang tuamu meninggal. Kudu paham apa ora to, Mas? Nah iya, ngoten nggih Bu nggih. Mula ayo ajari anak-anak gendo bekti ning wong tuwa. Zaman modern iki Pak akeh anak sing do wani karo wong tuwa. Apa neh wong tuwa wis tuwa ora iso apa-apa. Nggih. Seneng-senenge wong tuwa ndelok anak sukses, ana sing dadi lurah barang nggih Pak nggih. Pengen dadi lurah, ana sing dadi iki dadi ya penjual katul barang ya ana. Ono lagi seneng-senenge anake sukses ora gelem ngrumat wong tuwa malah dilebokke ning panti jompo. Enten mboten? Lah nek ngono ki wong tuwa ndah kaya ngapa larane atine wong tuamu. Nggih? Mula monggo please ajari anak-anak kita, Pak. Jangan kok hanya sekedar anakmu wis pinter, wis dadi sarjana, cerdas, gelare sak tekul lencung, wis duwe jabatan dadi wong sugih. Nek ra bekti karo wong tuwa, ingat wae anak-anak apa sing mbok duweni saat ini. Sugihmu, lurahmu, bondo donyamu, itu bukan karena kehebatanmu, tapi itu semua karena donga lan tirangate mbokmu lan pakmu. Tanpa tirakate wong tua mustahil, Pak. Tanpa dongane wong tua mustahil ade iki dadi song ngene iki. Mulane karo wong tua aja banget. Wong tua umur butuh dhuwit 100.000 kakean cangkem. Dadak ngene, ndak kaya ngopo wong tua. Wong tua berkorban untuk anaknya, wis pirang sawah didol dienggo mulihake kowe dadi sarjana. Ndasku nganti gatel.
Masuk. Masuk nggih, mula mun ngapunten Ibu, nggih, ajari anak-anak kita untuk bekti ning wong tuwa. Niki penting. Nggih. Wes. Nggih. Kadang-kadang ngapunten, aku sowan kiai iki, aku sowan Habib iki. Wah, aku wis sowan nang ngene kiai sing keramate minta ampun. Lah iya to. Kowe iso crita sowan kiai, kowe iso crita sowan habaib. Ning kowe ora tau mara nang ngene wong tuamu sing jek urip, kuwi anak apa? Ketika orang tuamu masih hidup, ketika ayahmu, ibumu masih hidup, ingat Pak, dongane ibu, dongane wong tuwa iki luwih mulya timbang dongane para kiai. Nek wong tuamu ijek urip. Ketoke ora pati percaya, Mas. Aku lek ngomong nganti ngeden-ngeden lho Pak Lurah. Percaya ora aku ngomong iki percaya ora. Nek dongane simbok ki luwih mandi ngono lho. Kowe cerita sowan kiai, kowe cerita kowe arep digawe golek kiai, golek dukun, golek wong tuwa. Ning wong tuamu dhewe ora mbok jaluki iku anune. Apane kuwi jenenge, Pak? Apane kuwi lho jenenge? Ngonone kuwi. Lah, ngono lho. Kaya kula Kelik Gunawan pribadi, jenengan ya wis ngerti dhewe sapa to aku. Lah ya Kelik. Jenengan sing paling cerdas, Pak. Kula mawon ngapunten mubalik pengasuh pondok pesantren niku ajeng ngetake anak kula niku sowan bapak ibu kula. Kula tekon Pak Bu saene dinten napa? Jam pinten kula nderek ibu bapak. Bapak kula sing ngomong, "Le, engko apike bar ngasar aja tekan maghrib." Wah ya bener, bar ngasar aja nganti tekan maghrib. Lho kesuwen Mas netaki bar ngasar tekan maghrib. Nggih. Oh, tak gugu. Siap, dintene napa? Lah anakmu wetone apa? Oh niki ya wis engko apike dina iki. Engko dibancaki sak lemper. Kanca-kancane sing sak padanan diceluk. Genyekseni dibancaki. Siap. Nggih, matur nuwun Pak Bu donganipun. Nah iki Bapak ndidit sak yuta nggo tombok-tombok. Lho ngono kuwi lho, Pak. Lho nek jenengan sowan liyane kan malah ngekeki jenengan. Lah nek kuwi wong tuwa ki piye-piyene tetep ngono. Wah aku ya nggih aku ngono langsung tak tampani. Langsung tak tampani, langsung tak gawa ning gone tukang tetak ning kono bayar 500 aku jek duwe tuweran. Bati mbahmu kuwi. Cesau. Mubalik kok golek bati. Masuk nggih. Ngoten wis pokoke anak-anak kita wis saiki Pak diajari bekti ning wong tuwa den hormat karo wong tuwa. Wis jaman sakniki niku tenan kok. Karo wong tuwa wani. Nek jaman cilikan kula niku anggar bapak kula pun menteleng ngoten wis ndingkluk kabeh rawani ngulake Pak. Bocah sakniki dipenteni bapak nantang to. Wah. Lah iya. Ya Allah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, bekti nang wong tuwa, hormat karo guru. Sing terakhir, ajari anakmu tata krama, sopan, unggah, suba, sita. Pun niku nek patang perkara niku jenengan cekel Pak, yakin nanti Mas Rizki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Penutup Mbak, keramat Mbak. Sing keramat. Kek keramat ditungoni rampung. Nggih, niki tak mimpi dulu. Nggih. Panas. Nggih. Manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Bila kau
Nggih, sampun nggih ngaten nggih Bapak Ibu. Semoga pengajian pada malam hari ini bisa memberikan keberkahan kepada kita semua, terutama Sohibul Hajah, wabil khusus mengatang anak Anda Muhammad Rizki Abidan. Ngaten nggih. Kula semoga saestu kita pungkasi kanthi waosan pandonga badhe kawula waos, badhe kawula pimpin panjenengan ngaturaken panjulung amin sak cekapipun. Kita niatakan krana Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyah wa niyatin shalihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdasy syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna ya Allah waj'al auladana ya Allah, khususan Ananda Muhammad Rizki Abidan ya Allah, min ahli sholat, min ahli ilmi, min ahli khair, min ahli Quran, min ahli hadis, min ahli sunnah, min ahli fikih, min ahli ibadah, min ahli jannah, min ahli sadaqah, min ahli salawat, wa min ahli la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'malan sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken lepat salah nyuwun agung sampura wangsami alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.